Silo. Halo. Mbak, Mbak Fatin badan apa? Oh, mau renang. Renang ten pundi? Oh, ten pantai iki. Nah, halo teman-teman. Oke. Ayo, labate ten pundi mriki ra? Wedi, aman wedi ra? Wedi. Hah? Lah niki ne petok mriki kene. Duh. Mbak. Niku namine main apa? Dolanan apa? Mbak. Mbak Patin tasik napa? Oh, mainan pasir. Bade namel napa sih? Buat kue ulang tahun. Kumblak. Oh, pendet. Ya, no. Kumblak lagi. Hey, no, mata tatos. Titik nama apa? Halo. Data turan pasir buka kempes mana iya kalau teh saya nemen oh buka oke Halo teman-teman. Halo teman-teman. Mbak kira mati.
madepe mriki halo teman-teman. Oh, piting. Mbak Fatin ndamel apa niku? Oh, ndamel kepiting. Dede. Dede. Halo. Dede. Embriki ke? Oke, kepitingnya dateng sore. Namel apa male? Oh, tiga telur ya. Hore. Hey. Piting. Oke. Piting. Kembes sare po. Kembes sare po. Ora tinggal. Aja lah beko beli to ngono. Ayo cari kepiting. Niki niki. Niki. Nggih niki, Pak. Wah.